nampi siing Gusti ingkang hakarya loka nadanto inggih amung sak pelik tertamtu saged kasembadan. Lah kok dipun lepataken mongko Yahma mati kaliyan Antasena sampun kelajeng tresnanipun ingkang menang murba misisa menika panjenengan ulun. Keparingipun Adi Guru badhe kados pundi badhe ulun wurungaken badhe ulun pisaken tresnanipun Antasena kaliyan Yahmawati. Sigra-sigra permana kanca gemarang rakiting nawang sasangka eka tunggal wataknya kang gumingsir emba-embaning kaywangan sawela gringging yoga ulun penyarian kula wonten dawuh Rama Pukulun kadang kita Yama Dipati timbalana ngadeg penyarian piye nggih penyarian mongko Yama Dipati ya wis gawe tratak rambat ngaturi para dewa-dewa diaturi Kintakawara Serat Sedanu utawa uleman mongko wis cumawis meja kursi ya wis ditata. Lah kok dadak ditimbali ngadeg ana kayangan Suralaya upama kok ditinggalke sing cawe-cawe ana arga dumilah sapa iki penyarian. Aduh wong rada kula bingung. Aja diwangsuli meneh penyarian margake mangkata timbalana kadang kita Yama Dipati ngadeg ana ngarsa ulun. ana garu tiba wangi ana dewa nganglang jagat Mastahuna Sekaring bawuna langgeng Yama Dipati ayo nganti kwalak-kwalik
jeneng kita ulun timbali ngadhep padha kanthi raharja pisuwan kita Yama Dipati. Oh ilaing inggih pukulun nampi berkah pangestu paduka winantu ing karharjan lampah kula pangabekti mugi konjuk sandhaping canela paduka pukulun. Ya wis ulun tampa Yama Dipati prayogakna nggon kita ngadhep sampun boten kirang setunggal menapa. Wergenjang plak-plak rong bolon kali judi sapa sing gawe Yama Dipati prayogakna nggon kita ngadhep ana ing kene Yama Dipati. Inggih wonten ngestaken dawuh. Wah jan sandangane apik. Yama Dipati nganggo jubah ning jubahe jubah bathik meling-meling klambine Yama. Inggih mekaten pukulun. Apa ya wis disamatake ulese? Mboten ngagem ules. Nganggo apa? Ngagem kothak. Oh ya syukur. Nek jaman biyen nek nampa sumbang ki nganggo ules, nek saiki diwadahi kothak. Ning aja lali jroning kothak mengko dicemplungi rambut, kaca, gunting utawa pengilon. Inggih, ngestaken dawuh pamripun menapa? Supaya ora diganggu karo cicit, ora diledhek tuyul klenthing mungil. Adane wong sing duwe pesugihan diperintah kon nyedak karo wong sing duwe gawe. Duit tek-tekan Yama Dipati sak tek sak yuta ditinggal mungkur mung kari 800. Ditinggal lunga kari 700. Lah supaya ora digondol cicit digondol demit prayogane eling dieling Yama kados pundi. Nek genep sak yuta diklip. Merga tuyul ki wedine karo klip. Ora iso ngudari klip ning nek ming trima ditek diwadahi ules cemplungke lemari isih konangan karo tuyul ning nek diklip aman ya aman. Inggih matur nuwun yen mekaten pukulun. Mengkene Yama Dipati kawruhanana kayangan Suralaya ke taman goro-goro dayane goro-goro iku mau panas ana daya panas sumundul ing kayiwangan Jonggring Saloka. Kabeh mau merga disebabke pakartine Yama Dipati nggone bakal mengku gawe mantu bebisaning kelawan Werkudara. Yoga kita Yahmawati bakal winengku dening Antasena iki ingkang dayani gara garaning jagat. Mula kang mangkono ulun mundhut kanthi banget supaya Yama Dipati nyirep gara-gara ingkang tumanduk ana ing kayangan Suralaya kanthi cara gelem ora gelem kudu dipisahke tresnane Betari Yahmawati kelawan Antasena wurungna Yama Dipati nggone bakal bebisan kelawan Werkudara mengkono Yama kata tangi sawangis jroning tiasumadot kadya pecata yet mane kengken margiyo ana longso nanutup diri miat ing surya candra wong bagus ya pijar
nuwun tanpa guna ngamun licin Bapa yakti sanalika ambruk nglumpruk kaya kapuk tan bisa geglawat pukulun Bathara Yama Dipati kapandhuk sabdanipun Sang Hyang Jagat Girinata ya jagat pratingkah nampi dawuh ginen misaken tresnanipun ingkang yuga Bathari Yahmawati miwah ingkang wayah Raden Antasena ketang tresnanipun calon temanten kekalih datan kena pinisaken tansah uruntung-uruntung ararentengan mangkono tambuh-tambuh sutaning galih pukulun Yama Dipati tan kuat ngampah jroning galih gendong tias wigena kaya binelah dadane kaya rinujit urujit jejantunge satemah kuwur bali wuring nganggo kaya nyawa tan kuat manggon mring raganipun pukulun Yama Dipati Pukulun kula mboten wantun misahaken tresnanipun yuga kula pun Yahmawati kaliyan Antasena kekalipun sami-sami tresnanipun pukulun kamangka ingkang wayah pun Yahmawati rinten dalu menawi tilem ingkang dipun sanding menika namung gambaripun Antasena ingkang dipun sanding fotonipun Antasena. Oh, pukulun menapa wonten tiyang sepuh kok tega dhateng yoganipun piyambak menapa wonten tiyang sepuh kok tega megataken tresnanipun yoga kula piyambak Yahmawati kaliyan Antasena pukulun kula badhe kuwirangan kamangka kula sampun damel tratak ramban kantun nengga wanci pledhek ing surya ingkang wayah dipun dhaupaken kaliyan Antasena nanging yen lupami kula kedah misaken mati meneh Yama Dipati. Aduh piye kok boleh bali mati. Yama Dipati ora mung kita sing sedih. Ning Bathara Nradaku ya melu kingkit. Aku melu judheg le mikirke kok kaya ngene kedadiane Yama Dipati. Yama Dipati ki sing jali lakon sapa Yama. Wis dene tresnane calon manten lanang lan manten wadon. Mung kari nunggu wanci wektu sing prayoga kanggo dhaup sesuk-esuk pajarahina. Kok arep diwurungke terus iki lakon apa Yama? Lakon apa? Inggih Wanrada. Kula kuwirangan Wanrada. Kowe ora mung wirang Yama. Tumrap tangga kiwa tengening kayangan sing ora ngerti kentang kimpuling perkara kowe dianggep arep numpuk bondo arep mantu ning mantene ora sida mongko kowe wis kadung nampa sumbang
bojomu jenenge Mumpuni wis nampa sumbang wong do gendong ana sing gendong beras ditumpangi nganggo mie nganggo kobis mati meneh ya Ma. Aduh lah mbok ditiliki kok mau tak mati piye iki ya Ma. Wong do gendong nggawa beras nggawa tempe nggawa mie mongko ora lali gulane 5 kilo dikanteni teh lan kopi kok ora sida mantu mantene diwurungke lagi piye ya Ma iki piye. Ana lakon kok dadi tumpuk matimbun-timbun kaya ngene ya Ma. Aku nek sedhih terus wetengku dadi ngelih ya Ma. Sami kalian kula Pukulun. Umpamana duh kok malah ilang kabeh piye. Yama Dipati. Sapondo Janaka pegatan karo Dresana lar dadi apa Brama? Ditata. Bathara Penyarikan maju. Kula wonten dawuh Rama Pukulun timbalana kadang kita Bathara Sambu atmajane Sambu arane Kalingga Bawa dawana supaya ngrasuk busana kadewatan wanci pledhek ing Surya bakal ulun dhawuhke Kalingga Bawa dhawuh lawan Bathari Yamawati atmajane Yama Dipati. Nuwun inggih prastawa timbalan dhawuh paduka madal pasal nyuwun pamit kula Rama Pukulun. Lakon kok dadi morak-marik kaya ngene iki. Wong bener dianggep luput, sing luput malah dikudungi, sing luput malah dialing-alingi. Lah yen ana titah ora kleru ora luput kok malah dicemplungke kawah candra di muka, arep seneng, arep dadi manten kok dipisahke. Wis ora kelakon jawab malah disendal mayang. Antasena. Sing kuat imanmu, sing teguh atimu ya ngger Antasena. Muga-muga landhesan jeneng kita temen bakal tinemu. Wong sing tekon bakal katekan ingkang ginayuh ngger. Jumangkang grasa sumbar lindu bumi kancing gumaluduk guntur katok umum kang jalonidi lumimbak penyuku mambang. Oh, ilaeng.
Anakku wadon Nger yah mau mati kowe ngimpi apa Nger kowe ngimpi apa bojoku mumpuni kowe kepiye kula wentah anakmu wadon kowe mbiyen jaman ngandhut kowe ngidam apa oh kowe ngidam apa mumpuni ing atase mung kari nunggu wektu daup wae kok urung kowe ora kelakon gandeng kunca ora kelakon kowe runtung-runtung rentengan karo Antasena aku sing luput aku sing kleru oh yah mau mati kowe sing kuat imanmu sing jejeg rasamu yo Nger yah mau mati nadyan to sak temene aku ora ngrelake aku ora condong aku ora gathuk aku ora mathuk yen kok arep didhawuhke karo atmajane Kakang Bathara Sambu yiku Kalingga Bawa oh mesake kowe Nger mesake kowe mongko kowe le pacaran wis suwe kowe padha bonceng-boncengan kowe do ngopi bareng mlebu warung bareng lah kok yen nganti urung iki dadi lakon apa oh mumpuni ki aja kaget mumpuni Dewaya nuntuna aprangsaya kang samya sarasaran Narada ngepalani Jawata Sukamulat Ilahing kadangipun Kakang Yayi Bathara Penyarian prapta nglonjong Batara ning kayangan ana wigati apa nyuwun pangapunten Kakang Pukulun Bathara Sambu kula ingkang nderek sowan iya Yayi matura malih-malih menapa kula dipun utus dening Rama Pukulun Jagat Dirinata arening kadang kula pun Yayi Bathara Yamadipati nggenipun badhe malakramaken atmajanipun kalian Antasena menika ndadosaken dukanipun Rama Pukulun. Lho kok ngono? Kanthi dawuhipun Antasena kalian Betari Yahmawati ndadosaken gara-gara wonten kayangan Kakang Pukulun. Banjur keparingi Rama Pukulun kepiye? Dawuhipun calon temanten Kakung Antasena badhe dipun pisahaken, dipun gantos ing pengangka. Betari Yahmawati badhe dipun pajangaken tumuli dipun dhawuhaken kalian ingkang putra yoganipun Kakang Bathara Sambu ingkang putra piyambak pun Kalingga Bawa. Lho lha apa gelem nglakoni apa bisa ing ngatasi wong Brayan ora dilandhesi rasa tresna Yahmawati kelawan yoga ulun Kalingga Bawa. Wanter dawuhipun Rama Pukulun parikedah wanci pledhak ing surya
ingkang putrapun Kalinggabawa kedadhaun kaliyan Betari Yahmawati. Lah kok mesake banget Werkudara ing ngatasi arep mantu wae kok urung lebisane kelawan dewa. Mesake banget Antasena arep dadi manten bojone widodari kok urung. Dawuhipun Rama Pukulun ingkang putra dipun dawuhi supados samapta lan siyaga kanthi cara ngrasuk busana kadewatan. Ingkang badhe mengkoni, ingkang badhe ndhawuhaken piyambak Rama Pukulun jagat Drinata. Nggih, Kalinggabawa, kula wonten dawuh Rama Pukulun, beja kemayangan kowe ora dadak nglamar, ora dadak kowe pacaran kelawan Betari Yahmawati ning malah tinemune kowe arep dadi manten. Kowe arep didhawuhke karo Betari Yahmawati. Menawi ngaten tumrap kula mujudaken kanugrahan peparingipun Gusti Rama Pukulun. Wis nggih prayogane tata-tata ngrasuk busana kadewatan mengko bakal ulun kanthi munggah ning kayangan Suralaya ya nggih. Lungguh. Ilang tete kalono kalayatan takut maringkut ringkut ngisi siung micil Prabowo kang mawa wisa Batobat jagat Dewa Bathara samage selikur dina. Yoga ulun yo ngger. Durgama pati. Raja Manik senjataning alam kang pinuding jagat. Kula non wonten dawuh. Lan kowe kabeh buta prajineman. Ladalah bojlek. Weh, adalah. Bojleng percaka belis lanang lakune pada golek panganang. Bukulun, kula nyadong dawuh Bukulun. Niki kok dikempalke teng pinggir dalan iki janjane enten napa? Ajeng bagi napa? Ajeng bagi bantuan kompensasi BLT napa kepripun? Kula tak nderek mawon. Batobat wadya prajineman kabeh wae aja padha saur manuk. Durgama pati wonten dawuh. Titi wanci dina iki kayangan horeg ketaman gara-gara perbawane Werkudara nggone bakal bebesaning kelawan Yamadipati. Merga dianggep luput menungsa karep duwe bojo widodari, menungsa kok besane dewa. Mula mantene bakal dijoli atmajane Bathara Sambu arane Kalinggabawa. Nggih, lajeng keparingipun
Saora-orane mengko mesti para Pandhawa do ora trima. Werkudara, Janaka, Puntadewa padene kembar. Mula kang saka iku kowe tak dhawuhi supaya tata-tata. Yen nganti para Pandhawa kok ora trima, gedene nganti munggah nang Kahyangan Suralaya. Kowe kudu bisa mambengi. Kowe kudu bisa mambengi mbalekke lakune para Pandhawa, lakune titah sing padha ora trima, lakune titah sing arep gugat. Kakang ngandel napa mboten nyong karo sampeyan didhawuhi janjian menungsa titah arep gugat, arep demo niku tanggung jawabe kula karo sampeyan jaga-jaga. Jaga-jaga, jaga-jaga. Ning nggih niku watone nggih dipakani. Nek dawuh nggih dawuh ning watone angger dipakani wis tanggung jawab. Kowe ora perlu masuk melang, arep butuh apa njaluk apa. Gecok mentandas bocah ngombe getih. Arep nyokot daging letak balung mengko tak pinangkani ya ngger tak duruti. Watone Durgamapati tata-tata siaga ngayuda. Yen nganti ana ora trimane Pandhawa kok munggah Kahyangan, balekno ya ngger Durgamapati. Pada muni ya ho jajal soka karo Girun pada nyekel mik bareng hop burung krungu suarane nyekel mik jajal Girun karo Soka sing kuning karo sing ireng ming ya ho 7.500 Jajal 1 2 3 Ene didawake aja mandek didawake ya oh ambare pada ngelih ora metu suarane sing metu mengentute yo jawab pada budal yo